swidak 50 tuku nang 45 ya. 45. Ayo Cik. Oh. 45. Wah, 20 ra iso. 10. 45. Tetelaga di 35 tahun. Baru metu 35 tahun. Metu lah itu bener betul kok. Itu mula swidak 50 45. 40 ya. Dah 30. 35 sin. Ya 30 ya 30. Kan selawi kok. 30 apa 30. Biasa. Kembali 70.000. Ngono iki sok-sok enek Ceritane iki anu iki. Material toko bangunan iki blojone kene berarti iki. Berarti dijual berarti 1 juta. Ada yang ngira ana liwat Israel. Juta sapa kae? Tekan Mas, gue pengalaman. Pengalamannya kok telek ngawur wae. Ngawur. 30.000 meneh.